mu pada padanya nanti sirah orang karo lading cilik orang karo gunting untik ya pak untik beli orang disuntik supaya gelis tukul ngangguni gara gaji emang tuli hasilnya udah ladil mana anak selomo putut deh jelas setan menggina anggur-angguran yang aku anaknya kita si jelasnya anaknya Jeffrey Josmin sisi nampak dengan depan yang sampean arep dadi watu sanduan yang sampean toli lakas ngarang setan bakal nodokakan dalam kang bagus selalu menghalangi tunda tindak tujuan kang mulia Jeffrey pemuda sirah sapa arane juluk Syekh Muhammad Yusuf saking Cirebon murid Rama Guru Siruhun Sunan Gunung Jati Syekh Muhammad sing Cirebon inyong setakun sepisan maning sing Cirebon tekanin panggonan inyong arep apa sirah tujuanmu beli loro beli telur tujuan isu tekanin alas 10 raja iwal kejabah alas 10 raja bakal tak babat tak toktor tak ratakan kelawan tanah wahai Jeffrey arti babat wani-wani sirah ya lamun bener-bener arep bakar alas panggonan inyong masih anak Jeffrey pawayane beli bakal kebakar sirah astagfirullahaladzim Jeffrey selagi kesabaran Syekh Muhammad masih cuma nemarang diri pribadi sedurung amarahku muncak marang pingin cakrawala mireha sing hadapan isun lamun beli merah listu saya pribadi bakal jadi apa Syekh Muhammad si Cirebon sumbar-sumbar nih Jeffrey tameng dada lamun sakti mandra buna sirah tak tubruk Josmin, Yasir, ayo ni mangsa. Hadir ning hadapan isun sosok bangsa ning pinanggungan arwah penasaran arwah kang gentayangan tengkorak lawan pocong ning wujude wahai arwah kang penasaran apa tujuanmu memberanikan diri menunjukkan diri marang hadapan isun Nusa iya isun apa mulanya kita dadang dumadang ning hadapan sirah karena kita orang terima batur kita pada kabur ketawuran oh itu sih dari maksudmu lantaran batur mengubar ketawuran kelawan nang isun pribadimu hadir lantas yang baik batur pada bubar ketawuran apa kang bakal tumindak pribadimu terhadap isun Nusa iya isun sekin aja kesini kene los balik kamaning Nusa aja dalam mampu menendusa wah nanti kamu benar-benar berjalan dasar sifat yang bangsa yang setan bisnis saya rasakan ada kesusahan walau ada kesusahan yang cipara aku tiap bil aku aku lama bil aku paling lahir aku jawa Allah Allah alhamdulillah aduh durung babat tenaga wis ketokan den pula deh memang singaran perjuangan orang lepas kelawan pengorbanan segala cita-cita kang mulia waras mulus dengan membalikan telapak tangan akeh kerintangan akeh cobaan akeh godaan pada kaya manusia urip ning alam dunia pengen suarga dunia wiayu tempat panggonan mulih saking alam dunia kudu sering ibadah kudu payah yang alam dunia suara apa Den? Dari sampean kapal mabur tadi dulu. Gini tutup suara kapal mabur. Gleger sampai jitok merinding. Suara ujud awas kena dia.
Wahai yang sedang kowe kaget sepan durat marin riyang kari isus lawan suwi jine pari basa teja sulaksana teja sulaksana anyar kang pinangi sapa pribadi mukang sinambat kumawani kumarancah menunjukkan diri marang hadapan Syekh Muhammad. Oh disirat takut marang aku iya rasok sok kaget marang aku bener namun disirat pengen muru sapa sing sejati dengan aku raja dengan wang hadir silumu wangada dengan alas pulau raja tidak ala surah jenengan dengan aku raja dengan bangsa silumu iya dengan alas pulau raja iya asmamu tidak ala surah tidak ala surah raja dengan wang hadir silumu isun Syekh Muhammad Duryana Syekh Muhammad iya Syekh Muhammad wana barat aku bertakut kepada disini mangga Sira ku pawani ku walai cang wancing marang panggora dengan aku tanpa iji apa tujuan yang sira jawaban isun tetap siji kelawan jawaban yang diutarakan marang pangsa siluman anak buah pribadi tujuan isun ora loro lan telu iwal jabah bakal notor alas pulau raja pulau raja bakal tak babat dari isun Rupanya ngeblin anak ya bener hati sirak tekan yang panggul dari aku tujuan yang sirak pengen papat alas sepuluh raja bener ditiak sebu hamat orang-orang hamat panggang sirak enak sirak papat alas sepuluh raja padang enak syarat-syarat yang sirak apa sih dari persyaratan aneh itu dia kalah suruh ingin meruruh persyaratan ini iya namun siram pisah yang palakan bau tengening aku lan kibe dengan aku siram wakwal tak dikirakan kebapak kalah sepuluh raja titik kalah suruh iya ikutkan dari persyaratan aneh aja wadir marah priang dari Syekh Muhammad tahu kibe dari tangan dari sampian bakal sempak dari kapal ulatialah lah ini ayo tiba barat tampal tangan yang sirap ukur ayo deh bukiran kesekian yang sampaian deh pasang dada bismillahirrahmanirrahim dikeli iya ayo Pukulan yang disirah dari hukum hama lalar menclok hari wajah dengan aku turun sepeda sirah titia kala susu iya pantesan dan pantesan awak menganti sumber-sumber kang kemanikan ini persyaratan kudu nyempalakan bau tiwe lang tangan awak sejurung isu kotor alas pulau raja ternyata awak usah di turban teragun tapi pribadi wajah kira-kira gada rasa bangga tiba alas suci buktikan kesaksian pada isu pengen mencoba kesaksian pribadi apa kang nadi lalati ala tak kumpulang malam wah tak takut kosam kampung yang sirai buktikan segala tutur tangan tiga ayo alhamdulillah wah orang raksasa sirai rakyatnya sirai alot tingkulin tingkulin sirai titia kala susu iya pribadimu merupakan sejenis sifat karo susu marganis mono aja ngalang-ngalang itu minang isu yang bakal babat alas puro raja ibu hama iya isu aku orang-orang wakal yang ngalakan panggol dari aku pasti penasaran pada usirnya permintaan mengatakan pribadimu pengen merasakan kedahsyatan sorban pria susu
Tapi aja cilik dening pikiran, aja cilik ati sampean. Ya mbuwe durung bapak-bapak cacat tenagane wis templok. Selagi masih ana Gusti Allah, segala kekuatan pasti bakal sirna. Suruh Biro Jaya ningrat lebur dening Pangastuti. Nggih. Mas. Apa? Sesamane. Kesawang wani gagah lan ganteng wong. Awas. Kuayang temen sun bisa kenalan. Mamae topan sing duwe gerane tresna. Suarane bocah wadon. Lagi. Mamae topan kini kulani. Calon tuan rumah ulang 10 sinarang sino mamae topan. Arep pipi ayu sinarang lo sarana. Kanggo mamane layu magendhe. Dengan diwong angin ini musim sepokore mamai topan nyenangkan Calon tuan rumah sekarang sino? Isuki
Wijetun. Ya kali mamae topan mie topan posi kakelan bani aduh ora disangka-sangka bengi kiyen ketemu karo bocah wadon ayune laksana widadari tak sawang sing awit jempol sikil sampai tekan ujunge rambut masa sih bocah wadon kok sing mulus keceplus lak belang-belang aja ya karuan dengan sing awit jabang agama mulus kaya rokok-rokok mau ana loro kenang apa kena siji ya jare kadi jare wong pinter ngomong jodoh pati rezeki blai kon kurang asih pangeran ya bokat bae tuni bane pengikin jodone tak papat ya wak papat aku temen di rabu wis telu masih pengen rayuan bae tapi angker besok ikut campur urusan gue. Mari digabung dapet. Mas. Iya sayang. Olah biang soyo. Sing mau sampean mas. Takon. Ya sing abis jamolu. Oh turu-turu ngacan bocah wadon wis ngakuanin akoni. Berarti bocah wadon kan dasar. Sing ditakon ini siapa? Sing jawabnya siapa? Anu ini mayati. Sapa bocah wadone apa deleng nongkrongane kita bli tertarik ya semono wong bayi dhe ora dengan kumis tipis matane deling
tukang mes sampean wani pantes luwes temen. Ya siapa dulu gendut dilawan? Wani kasep temen. Ya sedulure Mamae Topan pasti kasep. Di sawang biang lambine putih. Lambine putih. Hari kita lambine komburan. Ada-ada kapa wong demen senajan nang katone lambine putih kedelenge ireng sebab matane wis kualik. Iya iya. Tenang coy. Kesawang maning sayang. Delengan lancare. Sing jelas lancare wani batike ireng. Hah? Hari kita putih blirik-blirik. Katone nang apa wong demen mah. Ai kono. Ya iya sebab matane wis kualik. Menengah-menengah coy. Di sawang maning sayang. Tobat delengan celanane putih maning kaya lambine. Deleng. Hah? Hari kita celana loakan. Celana luwakan katone putih ya wong demen meneng coy daya dada saya iya ditinggi tinggi kerasa sasa duh angel temen mas sun jauh gak apa-apa sayang ayah kewirangan ya pak si mau tadi si mau paling anak labir katone putih ya kuniku wis wis apa dilanjutaken bae wis kayo man bisa ngelagi muji dheweke wong katane dongol jarane yang wong bagus iku kon dongol gak apa wong blesak wis ditaksir bae dongol bapak nah apa bapak iku mana kerelakan wis ditakoni durung bocah wadone sampun sampun nggih arane sapa wartem barang wah tem yo boro-boro takone arane kenal turu dadi turu sing mau ku astagfirullahalazim yo wis menang kok ditakoni iki ya wis urusane sampeyan den amin setan agi temenan Deleng wong wadon ku aja ijo sebab jare kaje jare mamae Topan calon tuan rumah sekarang sinom sing aran wong wadon iku bisa gawe bahagia bisa gawe sengsara heh wagenton senajan seh ki Muhammad ki bagian seh gaya wong lanang dhewe dinakin ki durung kawin durung pernah rasakaken kaya apa duwe rabi kaya apa duwe istri lah lu melas temen ya wis urusannya sampean tapi ya was waspadalah demi menjaga keselamatan sampean karena senajannya bocah wadon katone ayu kene meneng-meneng alas pokok bocah wadon dade-dade bener banget ya wis tinggal kari kok kulane gar jaluk banyu 5 meter topan aja jado sampean boten ya dadi banyu minum ya wis assalamualaikum waalaikumsalam mah buka tertinggal ya mama rugi temen diundang mama kita amit agung pangapunten sebudaya kebatan doa memang banget pisan gawe kaget marang manah lan pamikiran isun sosok wandan kang ayu pinanggen sulistya ing warni paribasane kelawan busana kang abyor dening pamore ayu dening parase kok nang apa tengane bengi anane setengane ngalas sapa wong ayu iki. Oh, dari sampai niki naruh curiga lawan pribadi Yesus. Ari curiga si beli, bukankah curiga merupakan suwijine tindakan kang waspada? Benar, Kang Mas. Iya. Yesus niki manusia biasa, wadon biasa. Kok ning sembrang anak-anak pemukiman iku minangka pemukimane kula. Oh, desa kula. Dadi desa neno ayu ana ning sebelah kanan. Nggih, Kang Mas. Tuli desa ning kanan kan ngapan tengane wingi ana ning alas. Wis dadi biasa lan lumrahe kula iki bagian wong wadon lah wong wis wanian. Dadi bakal pengen jalan-jalan luruh ngadem-ngadem pikir ya iki ning sajroning alas. Oh, mengko. Iya, Mas. Sekiranya apa keberatan lamun Kang Mas pengen kenalan karo awak-awak. Sampean pengen kenalan? Iya. Mbak Isun ora bakal keberatan, Mas. Sapa wong ayu? Isun Kang Den Asma Cipta Sari, Mas.
Cipta sari. Cipta iku merupakan gawean. Iya. Sari iku merupakan matine kembang. Benar. Berarti gaweane sing kamadu iku kembang. Heeh. Pantesan manis kesawange no kayu. Aja ngolok sayang. Isun Syekh Muhammad marane. Sampeyan arane Kang Mas Syekh Muhammad. Bener. Tobat Kang Mas Syekh Muhammad. Kaya-kayane cipta sari sing awet cilik kemekak anane gegelu nembe temen konon delengwan dan sampean nganti sopan santun lembut tutur bahasane gawe kagum sapa sing nyawani. Ah sampun ngerayu aja iluk memuji marang tiyangan isun tapi sejatine kang bener-bener nyata ning hadepan isun seolah-olah pemandangan kang indah ora bisa melebihi keindahan kang ana marang pribadimu wong ayu. Aja sok rayu sampean uga sebalike isun le butuh rayuan tapi butuh ning kenyataan. Oh, Mas apa isun ngamat-ngamati sing kadoan sampean rasa penasaran ati isun pengen kenal sawise kenal waduh Mas kula pengen langsung nyurahaken ati isun lawan sampean kula tresnani sampean demening isun kula demening sampean Kang Mas. Nok ayo cipta sari. Nggih kula. Sebelerese semenjak pribadimu hadir ning hadapan isun, kula uga padha duweni kepenginan, duweni kepengin kenal antar karo pribadimu. Tapi setelah kenal, Kang Mas rasakaken wedi wong ayu. Wedi ning leban dine masak suwiji nang wong lanang, duweni wedi Kang Mas. Dudu kenang apa-apane wong ayu. Sing dadi wedi ning sajerone ati, Kang Mas wedi ditinggalaken ning nok ayu. Ditinggalaken. Aduh, isu ini ditinggalkan dengan Arab melampaiah Mas. Iya sebabnya mah wis trauma rombalen ditinggal ning Taiwan. Suki durung karuan wong wadon wis lawan bakal Kang Mas kula ninggalaken sampean. Yen sampean kasih sayang setia ning diresun Kang sebagai istri mengkone kula bakal dampingi sampean seumur uripe sampean. Cipta sari kaya-kaya seneng lan bunga ningkian langkah padane cintamu disakseni kelawan mamane layung sing duwe alas loro disakseni marang mama kaji pelangi disakseni marang bapak kaji tuan rumah sekeluarga buktikan cintamu kakas diwaca dingin ya Mas ya kian saking mama etopan mimi etopan pak calon kuat rumah sakit kararasino jaluk lagune gerange tresna mau wis dicumponi ya uga kian saking mamae layung mimi layung sing duwe alas lor salame kanggo bos sayur asem minangkane mama daka bareng mama tuan rumah mimi tuan rumah wong sing paling eman lan sayang ana jalukan lagune langka mau bae bari diajak kanggo sapa aja Mamae Rosalinda calon tuan rumah. Mamae Rosalinda calon tuan rumah sih. Bos Taiwan, bos Taiwan. Bos Taiwan. Sosaran ta. Mamae Rosalinda kaya sinetron ning TV ya. Kokang Mas. Ngormati mama tuan rumah, mimin tuan rumah, wong sing paling eman sayang. Kula nek durung percaya nang sampean yakin Mas. Masih durung percaya. Durung percaya 100%. Yen nek ayu cipta sari durung percaya kelawan tutur pangandika Kang Mas. Rongo kaken suwijine kidung mengutamakan rasa cinta Kang Mas kawarawa. Temenan ya sayang. Kanggo hormat papae topan mamae topan nang ngene calon tuan rumah. Uga kanggo Bibi Rosalinda calon tuan rumah saya. Uga kanggo putune semacam kami di ketinggalan e mama jimpu deteni sing duwe kebuaban sing duwe alas lor tangane layu mama layu Pengen apa? Rumong mau apa?
Duduk percaya
sayang. Oba, mama itu pan, mama itu pan. Sosong ngomong apa? Apa bener sampean yen Mbak Isun ngomong pasti dituruti kono? Setulus hati kakang ora bohongan kelawan awak murai. Sebab lawas jamane kakang aning tanah Cirebon, kakang durung pernah duwe demenan apa maning duwe istri, ketemu kelawan pribadimu kang Mas langsung jatuh hati. Isun wis percaya saja iki kang Mas, yen bawasane sampe niki masih perjaka masih lengon. Ananging siji sing arep dadi pitakonan lawan sampean. Takon apa wae? Mas, awe-awe toh kenapa sampean mlebu ning yaiku alas Pulau Raja, tentune duweni tujuan kang tertentu. Memang bener. Ning sajerone alas iki Kang Mas duweni tujuan. Tujuan Kang Mas pisan maning di loro di telu iwal sawiji yaiku alas Pulau Raja bakal tertotor, bakal dibabat marang Kang Mas wae. Dari sampai niki harap babat atau notor alas Pulau Raja. Lada. Kang Mas Syekh Muhammad. Ya. Yen bisa dielingaken lung-tulung sampean kuya gagalaken bae rencanane sampean duweni niat bakal babat alas Pulau Raja, sebab Mas langka wonge sing paling sakti mandraguna atine wong teguh alon pasti balik karirane sayang. No kayu cip jasar. No. Ucapanmu seolah pedes menusuk jantung hati. Ucapan dari pribadimu tersenam marang Yesus, demen marang Syekh Muhammad. Andangin Yesus beri tujuan babat alas Pulau Raja, tapi seolah-olah awakmu bakal menghalangi tujuan Kang Mas. Tapi ternyata pribadimu dan disuwe jilipatu sandungan dari Yesus. Oh, jadi sampean yang orang terima dielingaken cipta sari Kang Mas Syekh Muhammad. Iya Yesus. Nah, diilingakan sampean balik kapan yen orang kena niscaya sapa setuhun isun sing ngadepane sampean. Cipta sasa. Isun hampir bae tertipu marang pucuk rayu pribadi. Tapi dudu Syekh Muhammad Karani yen ora bisa dikirakan pribadi lu. Kang coba-coba di batu sandungan cancan halal arep atuh midang aku tujuan isun. Wis ngawer wis. Wawasane isun iki cuman formalitas belaka temeni saliramu Syekh Muhammad sekatane isun bakal ngalang-alang itu mindak sirah sebab isun cipta sari semijine sekata jawa ayah yen lehono no rasakan korban katuan Syekh Muhammad cipta sari. Kurang aja Allah Sunan Gunung Jati. Bener-bener suwijine alas Pulau Raja. Kang angker lan langit marang panggune jin setan dang yang perkaya. Iya. Iya, pas itu kulihat ya. Tunggul-tunggul matane sampean otak. Menti bocah wadon mau Kang. Ternyata bocah wadon mau dudu wadon manusia biasa lagi. Maksudnya sampean kan kah merupakan jelmaane bangsa siluman. Ya pada pengen halang-halangi tujuan isun karo sampean notor alas Pulau Raja. Ko jare daya beli. Durung suwe wa gendur kan ngomong hati-hati sebab jadi alas berarti jelas bocah wadon mau tujuannya pengen ngalalalangi sampean singar babat alas. Ya, ya. Nah, sekian isun bakal ngelupai tapakan sejurung isun babat alas Pulau Raja Magendor. Mangga sampean gara ngelupai tapakan mengkotak saksian ini pula. Patang perkara kang bakal sun taruh taryatan dan jasa isun ananing alas Pulau Raja. Sing pertama isun bakal gawe buyut jati. Buyut jati. Ya, ning kono ana kebuyutan kebuyut jati ya. Nah, maknane kebuyut jati siapa kang dadi pemimpin? Memimpin
kena ing kawasan alas 10 raja kudu duwe tumindak lan pemikiran kang ati-ati. Alhamdulillah. Sing nomor loro yaiku makam tumpeng. Apa den? Makam tumpeng. Makam tumpeng. Iya, kaya semacam kuburan tapi tumpeng kang dikubur. Duwe suwijine makna sapa bae kang dadi pemimpin kudu tumaminah lan lempeng ing daya pemikirane aja menyalahgunakan dening kepercayaan. Sing nomor 3 isun bakal gawe balong dalem. Balong dalem. Balong dalem iku jero. Sapa kang dadi pemimpin anak ning alas 10 raja? Besok yen wis ditinggal isun mulih anak ning negeri Sam, kudu duweni pemikiran ati kang jero, ati kang dalem, sang sabar lan tunarima. Aja cecek kamarae. Aja cecek kamarae. Sing terakhir pesen karo sampean, merupakan buyut semut kang bakal asun taruh ning alas 10 raja. Buyut semut. Buyut semut. Maknane sapa kang dadi pemimpin anak ning alas 10 raja, kudu kang selalu emut, kudu kang selalu eling, aja sampai lupa diri lawan lupa daratan. Ku krungu mamai topan, awas bareng-bareng di sini lebakin ana patang macam tapakan iki. Iya, siji maning sing sangat pentinge bagi. Wis merus jeneng binara yen bae isun berhasil babat alas yen bencang bakal rame. Nah, ning kono karena netep pesawahan asale merupakan alas 10 raja bakal diarani yen rembae jagat aranana desa Pegagan ya, Pak. Krungu di diarani desa Pegagan, lamun besok mengko lamun wis dadi rame ya. Ulang Gusti bareng-bareng memajalan memohon bareng Gusti Allah Ta'ala dinahkan langsung alas 10 raja kita babat bareng-bareng lawan Gusti Nekdoha la haula wa la quwata illa billahi alil aziz Allahu Akbar. Hai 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 para budiger para jawara kang ana ning Cirebon bagian kaloran ayo kita kumpul ning pinggir pesisir ayo mamae topan nempeng kelingan urang diajak dawere ya ayo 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 jenang sikil-sikil gari yo Rodrik ayo diajak mamai topan mimi topan sarang mamaku karang si mimin kane bos lak lampu mana mamai ayah kekli beli ngadar doya mamai suat mimi suat mamai siti mimi siti tersentini para jawara doyok jabrik perut uga banjir tentunya ini buatin sampai rasa kaget sewise kaya dene kakak lotong diumpulakan sarang mamai banjir ini ngumpulakan yang sepinggir yang pesisir tentunya kaya ini kakak lotong ini andai sewijana kepentingan kang perlu yang dibahas ning saat saya kiki mulai di doyok jabri perut dan cirokok kakak bagak apa tujuannya sampai alon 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 kami para jawara termasuk bidak anak buaya dan sembaga iki wis jadi kewajiban kita sebagai anak buah ya. Setiap saat dan setiap waktu turut lan patuh apa sesuai ucapannya senajana kita iki kehilangan batur ya bobong mengundurkan diri kurang bobong mari bobong ahli profesi mengundurkan diri dari anak buah ya. Dan sebaga mari bersayang minggu mau izin marang si kakak pengen istirahat dikit artinya mau diatur kerjanya kiburan mulanya aja pada sedih aja pada ngenes ya mama yang ayah
aran wong bebaturan sing aran wong meduluran jareng basane pegot gulune gajah ora bakal pegot wong meduluran bakal anak umur panjang bakal anak kita diparingi masih ana waras ketemu masyaallah pasti nah ning kene sing kakang bakal ngobrol musyawarah membahas kaya dene den sembaga urang ayo kang ayo Jabri Doyo Bro lan uga blancir ajalani mamay aja putrae aja den sembaga merupakan juragan terkaya ananing Cirebon bagian kaloran pada karo mamay layung melayung sing duwe alas lor pada sing ditakuti ning setiap ayu mamae bayu mimpi sampun ngemu pada karo bos langlang buana mamae topan calon tuan rumah sing karang sino pada duwe anak buah anak buah pirang-pirang iya setiap ngongkon kudu nurut apapun sing terjadi apapun resikone sing duwe bayu sore sebab buat teke dan sebaga tidak boleh terkecuali jare A kudu A jare B kudu B kudu turun lamun siapa sih bantah ya disaya cuci lah oleh murna mamai topan mamai topan mamai ayah masalah gimana mama tuh sino wonge solider wonge ora perhitungan wonge boral iku sing diaboti marang si kakang durung iya mulane si kakang selagi masih kanggo tenagane ning den sembaga ora bakal pindah ora bakal mari ya bakat jaluk pun lagi kebutuhan langsung lontak sepira butuhe ya iya pasti dipai ora perhitungan tapi sing jadi aneh priyen kang priyen Jabrik berot lan lancir saya kelingan tenang sayangi petitian di tenisi kakang dina-dina kian minggu-minggu kian dan sembaga kita delenge sejen burung ya iya kang aku sing dadi pikiran aku laku kang delengaken kaya bos iki misuli seminggu telung akan yang lamun baik ditawan didahar orang didahar orang dipangan ditawan diminum orang diminum orang loro dinu bakal ditakoning leos seakan orang memperdulikan kita sing jadi buah jadi tersinggung ya tersinggung Jabrik tersinggung iya brot korban perasaan pada brot tapi orang mantap jadi masalah ya aja cilik pikir aja putus asa mungkin kaya dene den sembaga iki lagi duweni tujuan burung ya kemungkinan ya justru si kakang anggawa pribadimu ya nunggu keputusan den sembaga ning sepinggire pesisir kini Cirebon kaloro ki den sembaga bakal nemoni kita burung ngupai tugas mulanya lamun den sembaga menek sirah si nurut ya pasti Jabrik si nurut ya. Nah, Bang Blotong. Hah? Ari kan sampai kah? Dicih. Nene kak kon kok gede dhuwur. Duduk bos langlang tua. Duduk mamai topan. Duduk mamai topan. Itu kadon gede. Kedengar. Apa setuju kon kok? Arai mamene, arai mamene. Kurbut kurbut. Apa kurubut? Kurubut kurubut. Tukang cukur kayaknya mama. Masa ya kesasar nih? Kurubut. Kurubut kurubut. Kurubut kurubut. Sosok kakak konan. Mas. Eh sampean ki dagang apa ning pinggir-pinggir laut ning empang-empang ki? Eh lan desa ning kene mah. Dagangan kurbut. Eh Kang Blotong. Sama apa ning kita kok. Eh kedelengan kacamataan. Blok.
bos Bam Bam. Astaga ya dewa. Dadi bom-bom samar ya. Samar yakin. Mangen mak aku kayak kinceng. Sakin mak kayak badak. Wah wah wah. Lemu ya. Ora ketemu seminggu awake berubah. Ah ya iya padu seminggu gaya berubah. Dikit-dikit. Nun. Dadi bener bom-bom. Iya. Anaknya Bapak Sulam. Iya. Berarti ora samar. Heeh. Bom-bom nun. Awak ketumbuh budak temen sih. Ya gede dari sama mari karo sampean kerjane. Seneng ya, Bapak? Seneng sakin mah. Yen profesine apa mau ngecur kurbut kurbut apa kan? Dagangan kurbut. Kurbut. Iya. Ana artine. Kurbut kurbut dagangan cukur rambut. Bener. Cukur rambut. Are bokap tukang cukur. Enak kang blotong. Kita memari karo sampean. Ya artine ning den sembada. Kita memari ki enak dadi tukang kurbut. Sendas oli 10.000. Sendas 10.000. Iya. Berarti lamun 15 50.000. Namun oleh satu sesudas ya 10.000 enak laris kita ki menang-menang gak ini kebengen balik ki. Oh kebengen lembur lembur di kontrak ning mama etopan soale arep ajatan sanak putu dipotongi kabe iya bom nun ya emang sing saran kerjaan mah apa baik ya bom iya ya sing penting ditaiki halal apa baik kerjane setitik asal halal enak kepamane jadi alih profesi ki profesine nyukur bom bom iya delangane mamae pras mamae pras kok tempo dicukur dadi sersan udah di sersan iya sersan dene berarti ada kelebihan iya selainnya bisa artine naikaken jabatan apa maning wis kok macam-macam anak bocah lanang kah wong lanang sing ora duwe keluarga keluarga sing ora payu-payu rabi karena bocah wadone wedi pada rambute dawa dadine ku njaluk dipotong tempo dipotong mandarin ake sing demen jadi kelebihannya potong rambut iya bisa artinya menekakakan jodoh anak batur resi kakak ya pan kita mah bahkan nyukur kok nake sing demen ku anak jampine jampine makanan kemat gumut kemat kambu pinang isen asen jineng si badan guring teka belas teka asi wong sing alas kosen matanya kari sesisi salah kecolok colok iya masa matanya kari sesisi oh bisa bom lamun bener bom bom bisa nyukur artinya nekakakan jodoh anak batu resi kakang sing orang payu payu keluarga kok dingin anu emak prajurit kiari kini masih kompak angker anak buah juragan sembada masih kompak masih tetep malah anak singanyar oh siapa kini jabrik jabrik profesinya mau ngelas ay mama Yantis kini bos SR kini bos SR pengen jadi anak buah dan sembada sing ngelasane ya ora artinya bakal mau ngelas awet anune kapetale kan alah kian bayangan dari ngelas kaken anu karbit profesi ini ngelas ya pengen jadi anak buah anak si kor payu-payu dan sapa brot brot rambutnya kayak andomi bocah wadon sing nyawangi pada melayu brot bocah muntur anak emang carim masih tukang adang bapak nih masih dan dia siraku pengen dua keluarga dipotong rambutnya gambar payu biar rapi ya habis pengen cukur beli bira biayanya tak bayari si kakang kok non anak bos langlang buana tenang baik mamai topan gelem beli 10.000 aduh aja mani 10.000 50.000 gawane kok non supaya berubah penampilan ya wis ya ayo bung-bung penglaris 10.000 gak ora apa-apa orang ajar kadaran anak emang cari rapi iya ampun kayak jalal ngajal rapatan bae
ora pedekayaan rat potongane potongan cepak ta potongan mandarin ta potongan pangrok nah potongan pangrok bae suarane ambar temen suara bro ya wis pangrok alat kaya apa setan piro aja bene eh ada adek mau aku tas motong anak putune mamae topan ya iku rambutnya pada memata kabeh setan eh kono lilipi aja rambutmu wong potong mati turupi dingin supaya bu anu aku rambutnya aja padane ngawang iya beli jarot ya ci aya mumi perut silang kandase eh keturupan sing bener sing bener go kalesan ana beli wong sewa sing bener ga bisa jarembel kok cukur menang ya arane wong kur pucuk ya jaman ning berot presiden kan ning tukang cukur marmur eh pengen weru opate ya anggone cuka ah cuka ya baso bae kalesan wong kampung Cilipung hei bakak indu cuka ari kunci gambar cuka iki arane obat rambut oh rambut cuka cuka jengon iya dakine ra andase brode iwak bawal jadi kini melembab meneng kini arane obat rambut vitamin rambut meneng cerot cerat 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 ah atis ya enak kurang ah kurang banyune terus bayar dintok kena cerat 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 enak kok radus kadem eh bature beli keduman kok deh bature sendah kurang ajar bayar anak emang carin iya kok beli dah atis agate atis atis ajar rewel mana ajar rewel dibusyek busyek dibusyek busyek rambutnya kok kena teles rambutnya kok kena teles iki kok wis ajar rewel maaf brad bokat kita rambut beli berurai dipusak-pusak meneng gotel sia nah tinggal obat maning nomor loro pendekan ah ketemu obat ya disuri dingin ah eh samprot ah ah wes wong kosian rambutnya kayak laras kayak duk nah wes ya supaya lempang ya ngapain raja ruwet dipotongnya ki obat nomor loro obat rembat apa man eh kok dingin gak bom masa obat cukur rambut cek karo kecap eh yak duduk kecap kin kiarane obat bertumbuh rambut supaya tolene gagan gelis gawa maning kecap je penyubur rambut kecap je masa penyubur rambut coba iya dengan dasi bro dewa ayam ya wis bujareng kono lah terserah lah dikucur dikucur kabe dikucur kucur ay dikucur kucur dikucur ndeleng ning tangan sih ireng beli ning tangan kita ndeleng ireng kecap kono surako enda temen kokon dirubungi kucing dipusak-pusak terus-terus pusak dipurut-purut ada teh eh Kang Blotang ada teh tukang cukur mana musiknya anak gledeng supaya aja terasa pegel dipusak-pusak dipusak-pusak dipurut-purut dipurut-purut jadi purut-purut dipurut-purut purut resik purut oh ditaro cik
rantangnya langka. Rantangnya langka. Mah